nang ora ngerti tak sate nang ngarep iki. Ora tau arep ngene iki ketok. Kepian. Kepi gawen. Nah, kepian. Lah sik. Wis ngate kene iki ngene. Kita bawa anu nih kapale. Ngadep rene ngalor, kidul. Aku satengen han, pihane. Aja rono-rono kena ikut. Kok peteng ya? Kok peteng? Iki han satu mana? Iki dek mana kartu? Ketemu. Iki dek mana terakhir? Mendung lagi kan? Iya mendung. Tangan ni jempol. Nada kok.